Nih Pak, tak ada nih mandi, nak digubung ke sore seger iki. Saya. Tapi bunuh diri kok piye? Apa ya bunuh diri? Buka sik wisine apa? Lah kok obat suket Pak? Emang aku mau tuku obat suket, Bu. Apa tanggung ngobati suket loro mah kalu. Sukete do jembrung. Lah pesenanku ndi? Pesenan apa? Sampai pas sampai mangkat wis tak omongi ya Pak. Pak, engko nak bali aku tukokno sayur gule, nggo buka. Iya, Bu. Lali aku. Aku ki bosen yo Pak, bendino mangan sayur bayem, sayur asem. Sayur bayem, sayur asem. Sekali-sekali ki aku pengen berbagis lho Pak. Perbagis. Apa kuwi? Perbaikan gizi kok malah lali. Ya. Ya sepurane, Bu. Wong aku mau ya lali tenan. Wis klo tak duit. Tuku dhewe. Alah, mah wong aku pengen mau tukokno kok. Ya wis nang ngono. Aku tak metu tak tukokno. Gak usah. Wis telat. Paket dalam pengantaran ke rumah Anda. Siapkan uang 300.000. Hah? Aduh. Paketku metek kok. Pak, aku gak mau tukokno sayur gule lah ya gak apa-apa, Pak. Aku engko tak masak dhewe. Sayur bayem lah ya gak apa-apa kok. Sampeyan ki habis ora? Nak habis tak godhogno banyu. Ya wis, Pak, aku tak masak sayur bayem karena godhog banyu gak habis sampean. Kok cepet men berubah ya? Ono apa ya? Jangan-jangan paket. Halo. Nang ndi wonge? Piro, Mas? 300.000 yu. Sik yo, Mas, tenis dulu. Iya yu. Dek. Sido mancing ora, Dek? Oh, apa lari dari kenyataan ya, Pak? Wes, bedon. Hadapi wae kenyataan yang ada, Pak. Gorene. Dek, piye? Sido mancing apa ora? Ora sida.